ngajari aku gunane apa. Ya Tru, lunga ya. Langsung dicucuk. Cucuk ngono apa? Sak seneng sampean. Ngoten mawon malah terus wah, Ponokawane do edan ora iso ngajari aku gunane apa. Ya Tru, lunga ya. Rasa gojek kuwi gojek Ndara Janaka malah aman-aman. Tas-tas. Ya pokoke sampean ngandhake tresna karo buta nika. Oh. Ama wis, gara-gara bendera. Pripun kabare? Apik. Diane suwe ra ketemu arek kula. Aku ora tau nek mrigo janji. Oh ya arek-arek mrigo janji ora ya ora tau ketemu karo aku. Nggih. Asta sangu. Aja aku kadang cocoke. Ra duwe go janji gaco cocoke ya. Aku ki pawane. Dale jare duwite curah-curah. Ngapusi. Ora percaya. Ngapusi nek nggawa. Buktine ndi? Wah, kuwi kaya biake. Iya, bilih sing atusan apa sing eketan. Berarti nyoton. Kene tak gawake. Wow, terus dulu. Ngoten mawon malah terus wah, Ponokawane do edan ora iso ngajari aku gunane apa. Ya Tru, lunga ya. Ora malang kerik. Tanganmu mbok bondo eneng mburi. Ketok yen to kowe sejatine wis kalah karo aku. Ayo, endi Dewi Werkudara? Sayangku. Salam sayang. Kulang tresnaku ingkang saktuhu ora bisa dingeteni. Aja dawa-dawa. Yen kula ukurane wis sementen. Piye, Tru? Mundur ora sampe lho. Wah. Ukurane wis sementen. Piye, Tru? Mundur ora sampe lho. Wah. Ayo ndak emban ndak pondong. Ayo ndak emban ndak pocong. Pondong. Ora bakal tiba ning kasur babut. Mesti tiba ning mantul, terus tiba ning mantul. Kok mantul? Tiba ning patenggan. Yayi musti kaning katresnan. Babar Dewi Arimbi. Wah, doanya. Ora sampeyan ngono to, engko sikik engko melu-melu engko sikik. Piye to? Kenapa Mundur. Yung. Kuwi kokoe landhep Nggo nyuwek endas. Akon nganggo lambe wae kok nganggo sirah dicuwek nggo kuku ora. Wis payah iki. Ben. Batur do cerewet. Ora pati nduga ora tontone kaca pesan Werkudara. Ya gage Wresanono. Lah ora jeneng mokal, kowe kalah. Lah kowe nggunakake okol kurang prayitna. Oh, nek tak tontone, Gong. Kowe ndek wae duwe. Oh, mula. Lho. Petruk duwe pusaka kaya aku gadah. Apa Petruk? Lho akeh. Jenenge Tumuli. Tumuli apa? Watu lho nemu ning kali. Iki nek ditonton iso ngerteni sing durung winara. Kowe lah ta. Nek ngerti sapa sing dadi ratu kae? Ya ngerti wae. Nun sewu kula ngandani mawon nggih, caket talingan panjenengan. Iya. Ya ta. Kowe lah dalah bener. Oh bener.
Ampo apa sing duwe kok sing gar kagungan kecepatan sampean tok. Lah ya duwe. Elok tenan Ponokawan do nyolong pethek kabeh. Oh. Ama wis kecekel ta iki. Ayo mokal ora iso menang, ayo wis prai pirang-pirang sasi kok. Sopo? Nona ulun nyaket. Ku yo duwe akeh wae kagungan. Tumuteng. Lho. Tumutenge apa? Watu lho nemu ning sapiteng. Jijiki. Niki nek diwatek wah ambune ra umum. Ning iso ketok wonge saged. Lah nek pancen cocok sapa coba? Nun sawulo nyaketane kan panjenengan. Ya sakarepmu. Oh, dudu. Lho. Kok beda? Tusiran to? Udu. Oh, kleru. Anggo namu tumuteng kok ya wis ora pan. Wah, tak buange. Wis ora mandi babar blas. Tak buange. Wah, Kresna ndak ngendika, ora gojek karo Ponokawan. Patenane, nek tok mateni kowe getun. Getun kono apa? Kae Ratu Buta. Aku ora rumangsa tepung, ora rumangsa seduluran karo Ratu Buta. Iya. Pancen blegere kaya ngono. Kowe nggunakake okol ora bakal menang. Wah, carane piye? Carane kowe kudu ngungrum karo Buta kae. Ngungrum ki piye? Lho, ngungrum iki kaya dene wong lanang sing gandrung karo wong wadon. Nek ora ngono ora menang. Wis, lakonono. Pedro, non. Iki kanggo awake dhewe. Ah, nek ora dikepruk ndasmu. Pripun? Wah. Aku kon ngungrum karo Buta kae. Ngungrum ki piye? Piye? Ngungrum ni, wah kula ora tau ngungrum. Wah, gunane apa we batur? Ngungrum gandrung. Memanismu ora saku nembang. Aku ora iso. Oh iya, Dik. Suarane gede, suarane ngebas sampean. Mbas ndasmu. Aku nek gojen karo juragan ki seneng e. Ngenten iki. Diajeng. Tresnaku. Karo kowe ora bisa pisah. Dung tak dundung, gleng. Dung tak dundung, gleng. Dung tak dundung, gleng. Tororororok, gleng. Tak cuek matamu. Kang, aku ora iso. Petro ora pengalaman ora. Ngungrum niku ngenten. Yo. Buta niku sandak tangane cek, ngene. Ah iya. Aja nganti iso obah. Langsung dicucuk. Cucuk ngono apa? Sak seneng sampean. Ngoten mawon malah terus wah, Ponokawan do edan ora iso ngajari aku. Gunane apa? Ya, Tru, lunga ya. Rasa gojek kuwi gojek Ndara Janaka malah aman-aman. Tas-tas. Nggih pokoke sampean ngandhake tresna karo Buta nika jenenge Munglo. Ngoten. Aku tresna karo kowe. Aku ora iso kelangan karo kowe. Kowe tetep kekasihku, kowe cintaku, kowe sayangku. Emah. Wah, yo. Ora, nglototke. Kok arep matur apa? Miturut pangandika ingkang kula mirengaken panjenengan inggih menika nuwun sewu gandrung kaliyan putri saking Jodipati nanging sareng panjenengan paring dawuh asmanipun nuwun sewu menapa mboten kelintu. Mergi sak ngertos kula ingkang nami Raden Werkudara menika nggih mboten kok putri nanging menika piyantun kakung. Menika satriya panenggak Pandhawa ingkang kekasih Raden Werkudara menika sanes pawestri. Tokok jroning impenku Dewi Werkudara kuwi banget Swistya Warna.
Aja kok titah semantah nadyan widodari mudhun wae ora ana lan ora bisa nandhingi kasulistyaning warna Dewi Werkudara. Nggih, nek niku lanang. Niku satriya, nek panjenengan ngrasani Raden Werkudara niki mengke malah mboten panjenengan mboten entuk garwa, ning malah dadi dak-dakaning pasulayan. Mergi Raden Werkudara rumaos mangwadonke niku mengke dadi murkane Ndara Werkudara utawa Raden Werkudara. Nyakok nyangkem sampean menawa mawon. Omongan ra cetha kok ndok. Ora jelas kula niku tak ngedhongke kali Sunan Prabu Aryaksa. Nyun Prabu Aryaksa kepatut tresna karo Raden Werkudara. Golek adom sing mlentrong kuwi sundeten. Engko nek gembos ra cetha. Wong kowe iki senengane keseseken kok kowe iki. Nek ngomong mlanyat ya. Nyonya mutani nyanyira. Wong irung kok keseseken. Lah nek bolongane irung ketutupan. Mlengkung medhun iki ra ya keseseken to. Kowe iki senengane ngayal ta ora? Kula nendharatur kula nyuwun pangapunten. Kula tak matur napa wontene. Kula niku nuwun sewu pun tau ketemu wong salwangsul sing nami Raden Werkudara niku priya utawi piyantun kakung boten kok wadon. Nek sampeyan iki mengke mberung datan po petung pikajengan sampeyan boten mang teliti dhisik niki mengke malah negara Pagerwaja iso saling perkara karo negara Ngamarta. Merga Raden Werkudara niku klebu nayaka negara Ngamarta. Kok wonten dawuh kowe ora tak dangu. Ora usah ngecomang dileming andar-andar ngendukur kowe mundura. Kula niku nyaosi pemut aku ora butuh mbok elingake. Kabeh niatku wis tak tekake tekad kuwi pok ing karep yen ora iso mengko Dewi Werkudara. Luwung boyo tak entrengake patiku kok. Oh, angge sampun nek panjenengan nuwun sewu dicaosi prisa tetep kaya ngoten niate nggih monggo nek enten apa-apa mang tanggung dhewe. Kula mboten ajeng melu-melu. Mang Tanglet bilung niki mboten percaya. Kula niku wong salwangsul pun ketemu. Kula niku pun nate selfie. Karo sapa? Raden Werkudara. Wong ya lanang tenan kok. Dudu, jenenge dudu Raden Werkudara. Mesti kuwi beda wong. Dudu Raden Werkudara sing tak karepake ning Dewi Werkudara. Wah, sami jagat niku mboten wonten kalih sing nami Raden Werkudara niku nggih mung setunggal. Ya Raden Werkudara niku nek sampeyan ngarani Dewi Werkudara niki mengke malah ora karu-karuan kahanane. Ade imbalan nyata. Kowe mangkato nggo wadyabala sacukupe. Teka ning negara utawa ning kasadyan Jodipati golek ana Dewi Werkudara ngendi nggone ketemu pondongen. Unggahno jempana joli-jolan. Sowana marang aku tak wengkune garwa nyun pamit anjelan sing ati-ati aja kaya bocah cilik patih Sumba Yaksa nyun nyembah nyun. Yen malegak-legok trambilung kang sarawita ing ngopo kok sepisan malih kula namung badhe ngemutaken mumpung tindake patih menika dereng tebih kula aturi nyusul tindaking patih Sumba Yaksa sinuwun mesakaken mangke menawi ngantos patih Sumba Yaksa menika seda krana dipunjaya dening Raden Werkudara wis cukup. Bola bali kowe ngrembug jenenge Raden Werkudara sing tak gayuh Dewi Werkudara. Niku sami mawon. Napa sampeyan tau weruh Endang Bilung ngoten ta weruh? Mboten wonten sing ngonten nggih. Kanjenge Den Mas Bilung. Niku lanang. Napa sampean tau ngerti Dewi Togok? Pun mang bayangke gek rupane kaya ngapa nek Dewi Togok niku?
Sing jeneng Werkudara niku nggih ming setunggal. Naminipun Raden Werkudara niku panenggak Pandhawa lenggahe teng kasatriyan Jodipati. Monggo kasatriyane sing mangsebut niku wau nggih padha kasatriyan Jodipati. Ning kok sampean ngendikake nek jenenge utawa asmane Dewi Werkudara. Lah niki sing salah alamat teng mriki niki. Monggo niku mengkih nek sing mangarani Dewi Werkudara niku pancen nyata Raden Werkudara. Kula pun matur lho niku mengkih dadi beda perkara. Murkane Raden Werkudara sing diwadonke kali sampeyan. Raden Werkudara niku nek pun nesu wis ora duwe rasa sabar. Saya sampeyan madonke Raden Werkudara. Wah, wis tenan niku ngalamat sing ora apik, ngalamat sing ora becik. Aku ngimpi jejer karo Dewi Werkudara. Wis mapan ana ing lenggah utawa dampar pinanganten. Impen sampeyan niku ora kok impen perkara sampeyan niku ajeng rabi mboten. Ning impene wong rabi niku impen sing ngalamate elek. Impene wong rabi niku impen sing bakal cepak bilaine sing lakoni impen. Niku nek ngendikane Kyai Sepuh. Lho, impen niku sewalike. Impen omahe kobong niku tegese bakal entuk rejeki sing matumpa-tumpa. Nek impen omahe duwe gawe niku bakal kesusahan. Ngoten niku werdine. Sampeyan ora tau buka 1001 mimpi. Beda ora. Impen dadi manten kula menawa mboten klentu 49. Wah, jan wis. Lung, apa? Boyo sabar to, ora kesusu-susu ngono kuwi. Ora aku meng ngomongnya. Aku meng ngomongi. Menandara atur kula mumpung patih wau dereng tebih dipun susul. Ngoten, impen sampean ampun dilairke. Uga wonten dawuh. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung yen ora kelakon penjangkaku luwung tak entrengake patiku kok. Lha nggih sampun. Nek pun kaya ngoten niku tegese wis diantepi tenan ya wis lho ngade ora usah tutur-tutur sing wigati. Awat-awatono wadyabala saka ing pager waja. Budal menyang kasatyan Jodipati kok yen ana mrengkanging para prajurit para yaksa andhanku matura arep tak pidanane non ngestaken dawuh nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Undanging Prawadya Bala saweka Pasur tambur miyang suling pepandhen daludak miwa bandera kakandha warna-warna pindha caladian Pindha Caladian asri kawuryan Gustiwati kula ingkang abdi pun watu cadas
Kula jumadeng dawuh. Gusti Pati kula pun abdi pun bintang laut jumadeng dawuh. Gusti Pati nadyan kula pun padas miring jumadeng dawuh. Gusti Pati nadyan kula pun Fendi jumadeng dawuh. Nganyapala negara ing ngerwatnya andhaing Hyang Prabu Aryaksa. Non. Nira nyamengengen nyuwun Prabu Aryaksa kepengin mengko kabos jeneng putri Mulakuti wis poyo nglamar marang putri mau. Bareng lajeng cacahipun pinten? Acah piye? Aku ndawuh Hyang Prabu Aryaksa supaya budal marang kajajan Nyodipati ingkang wigati bakal nglamar wijining putri ingkang bakal pirengku kalpo dening Prabu Aryaksa. Waladal, ora ngaten lajeng dipun cawisaken bincang menapa, Gusti? Aku diutus dening Hyang Prabu Aryaksa tekan kene wis paham urung? Iya, panjenengan dipun utus Sang Prabu Aryaksa budal ning Nyodipati. Iya. Nek meneng Nyodipati, aku kuwi didhawuhi supaya nglamar wijining wanita. Iya, lamar wanita. Wanita mau kudu tak boyong marang kancane Hyang Prabu Aryaksa. Mula kowe kabeh untuk budal tak juru-juru. Lajeng jurusanipun pundi? Ngowe lan Wadyabala supaya budal nyak nyuru-nyuru. Macak baris. Walata. Lajeng para Wadyabala dipun dawuhi macak cara menapa? Macak baris. Macak baris matamu icak. Pacak baris. Nah, pacak baris. Bendang sing apang diparangi. Wah, pedhak dipun palangi dos pundi? Bendang apang diparangi. Bedil untet diaraki. Numpak potol ditaleni. Oh iya, ingkang potol dipun taleni. Dinyalini. Nyalin. Salini. Pendi wonten dawuh. Memet lonyo peneng banget nang ora bocaling wadya. Kanjang andi kaya bocah cilik. Met lonyo po nembang bocaling wadya. Minangka tak tuting dadi cucuke ngajurit. Oh iya ngestaken, Dong. Samrika. Muncal dina iki. Enjeng Bedhaku mula sangking jroning praja. Kung ingkang palakaswa prabusananira. Ler surya wedal lira. Sangking Jalaniti arsa madangi jagat mungo paning sapucaing ukir marep babang sumirat kena soroting surya mega lan gunung menawi katute preksur sarta kabidalaken suwan-suwan mboten badhe ngujiwani manyen kaya mangkono kowe tak tuting dadi wetananing laku ngestaken dawuh titenono wong citra mangsa langgenga
Kedah sampeyan tindak piyambak togok kegawangan ning padoning netra. Rasaku kaya wis ora kuat lan kumudu kudu anyedi marang Dewi Werkudara. Mula wendak kanthi nyaketi marang kasadyan Jodiwati tuduhna dalane yoga. Wah, la piye Long? Wah, cilaka. Ha iki nek nganti awake dhewe mengko sinuwun Prabu Haryaksa kuwi sida tekan Jodipati mongko sing diarah pancen ya bener Raden Werkudara mawut. Ha iya. Cetha Kesanjambaya. Ning nek awak dhewe ora nderek iki engko malah nampa duka, malah ora prayoga. Apike piye? Apike ya wis manut wae kok waton tekan nggone wis ya engko anggere awake engko tekan nggone diduduhke terus ade medun dalan ngebis mulih. Ora usah dadak melu sinuwun Prabu Haryaksa. Mlebu ana ing kampuhku Caketana Kasadyan Jodipati. Monggo kula dherekaken. Mangga kula dherekaken sinuwun. Waras, ayem, tentrem, nyawang putra, wayah. Amin. Tur dasare seneng karo seni lan budaya. Wong piyai anggere seneng karo seni lan budaya, atine seneng, Truk. Heeh. Wayang Klimen saben bengi ana Ibu Insinyur Rini Susilowati ora bakal sedih. Jam 8 stay di depan HP utawa televisi yang sudah tersalurkan oleh channel YouTube, setel channel Dalang Sena, ceklik bahagia. Ayo. Seneng atine. Iya. Ngrungokke tembang ya kuwi Praulayan. heeh. Rasa seru-seru to Neng. Suaramu ki isih dienggo meneh sesuk ndak ora ndak serak malah. Aming rong jam ya. Aku sepengi ra apa kok rong jam kok mengi karo aku. Sakarepku. Oh iya, iya. Ana apa meneh sing keperlu tak aturake karo Ibu Insinyur Rini Susilowati? Matur sembah nuwun dene wis kepareng berulang tahun lumantar wayang Klimen. Ya, Kejaba panjenengane nguri-uri kabudayan Jawa uga ngurip-urip marang para seniman seniwati, khususnya seniman seniwati panggung. ya. Sing pancen sampai detik ini belum mendapat kelonggaran utawa aturan-aturan saha pemerintah bab supaya iso pentas secara langsung utawa ditonton di luar. Ngono ya, Reng. Ya, ning ora apa-apa, wajib ngampet. Heeh. Pokoke ling ngampet kudu nganti kecerit. Ya. Iya, iya, iya. Kowe iki ikhlas sabar ning kaya atimu iki ora lila. Ya areng apa meneh to terus jeneng kawula cilik kaya dhewe iki areng apa meneh aku tak takon. Heeh. Isane ra ya ming meneng karo meneng to. Ah iya. Ibarate timun musuh duren glundungi memet awak dhewe. Mulane kuwi. Isane ya ming ngomong kaya ngene iki. Ah iya. Ngono ya, Gong. Ah iya aku ya cocok karo gareng ya. Areng apa ya ming ngene iki wae wis sing penting sabar, nerima, ikhlas. Muga-muga ndang ana kelonggaran lan aturan. Iya. Ngono wis apik banget kok. Ah iya, Ibu Rini Susilowati, wah matur sembah nuwun. Heeh. Nek ora ditanggap panjenengane bengi iki prei, Tru. Wah iya. Iya. Ade bengi iki ra digawean. Nanti gawe pendonang dilalae ya. Heeh. Ibu Rini Susilowati kepareng nimbali wayang Klimen nadyan penjenengane lenggah nek ora keliru ning Jakarta ning iso nonton secara langsung Lumantar. streaming. Iya. Mula streaming iki pancen widuri, Wigati. wigati. Ngomong kok mesti kleru lho ra. Lan iki uga anu dikanteni Nawala uga, Tru. Heeh. Panjenengane uga wis nyawer. Ya kuwi 1,5 juta. Request lagu bebas. Oh, Saka panjenengane Profesor Paiman, Profesor Budi, Profesor Agus, Insinyur Agus lan nyuwun fragmen Solikin kalian Mbak Tatin. oh iya iki. Wah, apa iki? Iki nganu lho apa jenenge termasuk mulai laku lho iki. Ah iya.
nek trone dodolan ning warung ki ana menune dhewe. Heeh. Menune sik tartin untel-untelan ro solikin. Heeh. Terus dijukuk rumah makan kok dijukuk nggo lawuh. Paling laris kuwi upamane. Ah iya. Ayo karang ya dhewe-dhewe le nggunakake. Heeh. Engko tak goleke pasangan meneh terus. Ya. Ben supaya konten ini supaya iso akeh. Heeh. Iki aku karo kanca-kanca ya arep gawe wayangan tahun 70-an. Wo. Sesuk bakale teko iki pertengahan Juli lah. Heeh. Wayange ya wayang sing lawas, kelire ya kelir sing ting dlemok gupak tlutuh kae. Penerangane Petromak. Wo, engko pendopoku ki tak ubengi getepe. Heeh, karo janur terus si pesinden karo penabuh didandani ora kena ayu. Oh. Ora kena bagus, kudu sing elek. Heeh. Pokoke cara mbiyen. Iya, rasa srandalan. Ha iya. Siloe sikile ketok lecek-lecek kae lho, Tru. Heeh. Pokoke cara mbiyen pokoke. Iya. Iki arep tak tawarke, sapa ngerti ana sing kangen wayangan tahun 70-an kan lumayan. Ha iya, ya pancen bener. Yo. Diaturake tetembangan sing kepenak kagem Ibu Rini Sulistyawati. Ya. Piyaine wis yuswa 52 ya tak kira kersa utawa sing digemari ya lagu-lagu utawa tembang-tembang sing cara kuna ya, Tru. Ya. Sapa sing arep aturake sing cara kuna? Nek klasik iki ora bakal iso merucut saka adikku wedok. Adikmu wedok sapa? Adikmu wedok ora iso nyinden kok. Suwukna sarung tinjuke kok. Tak jake gelut ora. Maksude iki pernahe adikku wedok. Oh, adikku wedok le ketemu neng Kulon Progo. Oh, to. Pas kowe pentas. Lah aku pas nileki neng LP Wates. Oh. Mbok rasa ngono kuwi nek mesakake, Bang. Wah, anggere digarap perkara kuwi terus raine kaya dipincuk ae. Kelemane. Keringkian. Ha iya. Monggo Mbak Ayu katuran nyekar. Heeh. Katuran nyekar tetembangan sing klasik monggo kepareng ngaturaken napa to Sinom Parijata ya. Kenging sing ketoke urung tau dunekke teng wayang Slimen niku mijil ketoprak. Wah ya kuwi apik. Monggo Mbak Ayu kula aturi mijil ketoprak. Tambahi gong ora dipedhot-pedhot omongan iki. Mijil ketoprak iki pelok. Ha iya sik alon-alon gendere lagi dipasangi sindik. Kaya gamelan remukan wae. Arep ngono kok dadak dipasangi sindik. Cobi yang ben. Walah iki sing cilaka sing gerong sapa le? Monggo kancane ngepres kaya ngene iki. Lho. Adorene iki do nggo cangkem ora? Gandel ora. Monggo sore mau ketok nek do iso ngemplok lho. Angger kon nyuwara kok do aleman ora. Neh, mbayongku. Wah. Dijaluk meneh. Ando nggo mamah krecek wae kena kok. Wah ya aja sing iki di streaming ya mbok sak ularane kuwi nek ngomongke bab konsumsi iki nganggo iwak. Wong ki jujur wae. Heeh. Rasa dadak werna-werna. Iya. Wong gorengan ratokne lombok. Engko nek mentres sing salahke aku. Engko nek do tekan omah ana sing nuwun sewu diare terus iki gara-gara mangan ana Bagong mau. Lah, aku ki mung menjaga aja nganti do kena penyakit. Oh. Mula bab sing marai penyakit ki tak singkirke aja dikeki. Lomboke dienggo dhewe wae. Aku ngono. Heeh. Oh.
ngoswamya ngambrang ati karunaning kaswase dosang kanda wastrat maca lengleng lalu mangulati jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat kadangipun Kakang Yayi Werkudara gawe goreh rongeh penggalih Yayi Samyaji lan para kadang Pandhawa liyane nganti Yayi Darmakusuma anuding kelawan pun Kakang supaya angulari kelawan sira Yayi kadangipun Kakang Yayi Panenggak Dara Marata Gage Jogara Werkudara miturut pamantengipun Kakang kaya ana cahya ingkang wis mlebu ning angganing sira Yayi Dimas Panenggak Werkudara panjangkaning Siadi wis kelakon Yayi Bratasena Kresna kakangku kadangipun Kakang Yayi ya njogarake nggonku tapa lamun pun Kakang ora njogarake sira Yayi Dimas mesine Siadi ora krasa lamun panjanganing Siadi wis kasembadan didikane apa Kresna kakangku iso paring dawuh kaya mengkono ora jeneng disiki kelawan kersane Hyang Mahanasa pun Kakang wis ora bakal kekilapan nyurasa kelawan apa kang dadi legetaning ati ning Yayi Werkudara. Nggone Siadi mendran saka praja awit Siadi kepengin kedunungan wahyu tunggul Yayi dina samengko wahyu wis mapan ngangganing Siadi. Syukur sekethi jumurung. Yen to pancen kaya mengkono Dimas nanging Purugani Werkudara yen to Siadi ora kondur marang negara ing Amarta mligine marang kasatyan Jodipati. Siadi kelangan gedhen. Wah, kelangan gedhen piye? Bojomu Harimbi lunga saka kasatriyan Werkudara. Merana semobang pangaruna abdi netraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara sakater kene dongane pong ler wowo sing kene panca Koko Prabu ngaturaken panuwun dene rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu sesarengan kelawan kadang kula Panenggak
Yai. Esiling manahipun ingkang Raka Indrawati mboten badhe kula wangsul dhateng perut sing Amarta. Menawi mboten sareng kaliyan kadang kula Yayi Werkudara. Samangke sampun katingal sowan wonten negari Amarta. Langkung prayogi menawi kadang wa. Menggah menapa ta wigatosipun Werkudara ngenipun nilar praja tuwin nilar kasatriyan. Dimas Werkudara barep kakang kuwi. Apa ta sababe dene Siadi teka ninggal kelawan negara, kelawan kasatriyan lan ninggal kelawan kewajibaning kasatriyan. Mara matur kelawan kadangmu aku Yayi. Barep kakangku. Ora susah aku njlentrehake babagan nggonku lunga saka negara Ngamarta lan Jodipati, mengko perkara kuwi gampang. Nanging jumbuhake lawan ngendikaning Kresna kakangku. Apa pancen kepara nyata yen to bojoku Arimbi ninggal kasatriyan Jodipati barep kakangku. Soroting pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang diamanang kong sumungkem guling katrenjo swaning ki lora petruk kantong bolang karya jingak kang samya mulat sowan sinuwun kunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ana kawan petruk matura yogene mlayu-mlayu suwan tanpa tinimbalan sewu lepat diagung pangaksami. Nalika semanten kula wonten Jawi madaling alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa kanyana-nyana. Negari Ngamarta kinepung wakul binaya mangap. Wonten Alindra Yaksa nami Prabu Aryaksa ingkang nganguwuh-uwuh ngayonaken putri saking Jodipati nanging sareng kula tiling-tilingaken sajaipun ngiyas kaliyan ndara kula Ndara Werkudara awit ingkang dipun gayuh ingkang nami Dewi Werkudara deplok ndase. Ora ana wong wadon kemliwer sing tak goleki sing ana satriya gagah pideksa sapa? Kowe sapa? Nalindra Pagerwaja Prabu Aryaksa. Wah, aku Raden Werkudara. Lho. Sing tak goleki Dewi Werkudara. Dewi Werkudara wis tak gawa menyang endi? Menyang tungkakku. Wah, ya. Wah.
Werkudara, Udara. Wah. Menungso ora tatanan. Lho kok menungso ora tatanan piye? Ana ratu buta bareng ketemu karo aku. Dheweke muni arep nglamar Dewi Werkudara. Gawe muntap atiku tak pulasara ning nyatane aku dicokot. Panas awakku. Digetak gondal Kresna kakangku. Kukupan Sanaka. Ora cerdas. Aji Bandung Bandawasa. Aji Bandung Bandawasa. Wah. Ora tumomo. Gada rujak para. Gada es krim rujak. Kowe. Ngopo to? Omong diturokke kok nyaduk ora. Ora sampeyan ngono to, engko sikik engko melu-melu engko sikik. Piye to? Ana apa e? Mundur. Mundur. Yung. Kuwi kukuwe landhep e. Nggo nyuwek endas. Akon nganggo lambe wae kok nganggo sirahe dicuwek nggo kuku ora. Wis payah iki. Ben. Batur do cerewet. Ora pati nduga ora tontone kaca pesan Werkudara. Yo kage Presanono. Lah ora jeneng mokal, kowe kalah. Lah kowe nggunakake okol kurang prayitna. Oh, nek tak tontone, Gong. Kowe ndek wae. Duwe. Oh, mula. Lho. Petruk duwe pusaka kaya aku gadah. Apa Petruk? Lho akeh. Jenenge Tumuli. Tumuli kuwi apa? Watu lho nemu ning kali. Iki nek ditonton iso ngerteni sing durung winara. Kowe lah ta. Nek ngerti sapa sing dadi ratu kae? Ya ngerti wae. Nun sewu kula ngandani mawon nggih, caket talingan panjenengan. Iya. Ya ta. Kowe lah dalah bener. Oh bener. Ampo apa sing duwe sing gar kagungan kaca pesan sampean tok. Lah ya duwe. Elok tenan ponokawan do nyolong pethek kabeh. Oh. Ama wis kecekel ta iki. Ayo mokal ora iso menang, ayo wis prai pirang-pirang sasi kok. Sopo? Nang ora nyaket. Ku yo duwe akeh wae Kagungan. Tumuteng. Lho. Tumutenge apa? Watu lho nemu nang sapi teng. Jijiki. Niki nek diwatek wah ambune ra umum. Ning iso ketok wonge saged. Lah nek pancen cocok sapa coba? Nun sawu nyaket talingan panjenengan. Ya sakarepmu. Oh, dudu. Lho. Kok beda? Tusiran to? Udu. Oh, kleru. Anggo namu tumuteng kok ya wis ora Pan wah. Tak buange. Wis ora mandi babar blas. Tak buange. Wah, Kresna ndak ngendika, ora gojek karo ponokawan. Patenane, nek tok mateni kowe getun. getun kono apa kae ratu buta. Aku ora rumangsa tepung, ora rumangsa seduluran karo ratu buta. Iya. Pancen blegere kaya ngono. Kowe nggunakake okol ora bakal menang. Wah, carane piye? Carane kowe kudu ngungrum karo buta kae. Ngungrum ki piye? Lho, ngungrum iki kaya dene wong lanang sing gandrung karo wong wadon. Nek ora ngono ora menang. Wis, lakonono. Petro, Non. Iki kanggo awake dhewe. Ah, nek ra dikepruk ndasmu. Pripun? Wah. Aku kon ngungrum karo buta kae. Ngungrum ki piye? Ngungrum ni, wah kula ora tau ngungrum. Wah,
gunane apa we batur? Ngungrum gandrung. Memanismu Ora saku nebang. Aku ora iso. oh iya Dik suarane gede suarane ngebas sampean Mbas ndasmu. aku nek gojen karo juragan ki seneng e ngene iki Diajeng tresnaku karo kowe ora bisa pisah dung tak dundung gleng dung tak dundung gleng dung tak dundung gleng tororororok gleng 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 tak cuek matamu. Kang aku ora iso Petro ora pengalaman ora ngungrem niku ngenten Yo, buta niku sandak tangane cek ngene ayo. aja nganti iso obah langsung dicucuk Cucuk ngono apa? sak seneng sampean ngoten mawon malah terus Wah, ponokawane do edan ora iso ngajari aku. Gunane apa? ya Tru lunga ya rasa gojek kuwi gojek Ndara Janaka malah aman-aman tas-tas nggih pokoke sampean ngandhake tresna karo buta nika jenenge ngulum aku tresna karo kowe aku ora iso kelangan karo kowe kowe tetep kekasihku kowe cintaku kowe sayangku emah Wah, yo. ora lototke Kowe kok ora malang kerik. Tanganmu mbok bondo eneng mburi. Ketok yen to kowe sejatine wis kalah karo aku. Ayo, endi Dewi Werkudara? Wah. Katresnanku, nanku. sayangku Salam sayang sayangku. ora ana wong sing iso gawe tentrem atiku Ora ana wong sing iso gawe tentrem atiku iku. kejaba mung sira wong ayu ingkang banget gawe ketenangan atiku lan tresnaku ingkang saktuhu ora bisa dingeteni Aja dawa-dawa. gen kula ukurane wis sementen piye Tru mundur ora sampe lho Wah, ayo ndak emban ndak pondong ayo ndamban ndak pocong. pondong Pondok. ora bakal tiba ning kasur babut Ora bakal tiba neng kasur babut. mesti tiba ning mantul Terus tiba neng mantul. Kok mantol? tiba ning patenggan Tiba neng patenggan. Yayi mustikaning katresnan Yayi mustikaning katresnan. babar Dewi Arimbi waduh hati aku Tiar. Aku nek ra nyilakake Bagong ngono kae. Bajiret. Cemplong kalan aku, Tru. Cemplong kalan.
Sirahku pas mistar ning ngontong kok. Ora kaya gejeglok itu. Oh lho. Kudune nek pas mistar ki madhuk ngono lho. Ora kuwi mamak piak ngono. Delok. Kono keramas kono. Ndas kono lomboke bareng. Wala asu. Bakong tiba teng kali, mak piek ngoten. Yo ben. Mangkel aku. Waduh iki disampuke ra ilang. Tak kumen dasku. Pangeran. Mbok benjang malih menika menawi tindak menika. Pamit. Kula menika bingung. Wah, kesusu. Jaluk ngapura yen aku ora pamit. Nanti gawe bingung atine wong wedok. Wong wedok ngendi tinggal wong lanang sing ora bingung. Golek ijol ya ora ana piyayi gagahe kaya ngene. Ijol aku ora gelem. Seneng tenan aku. Wah, dibilasi. Iki lagi golek banyu. Dadak dadi buta barang. Goleki sampeyan. Manuk mancat calalat yang kencane paunai plekane. Aku ora nerima angin kutik ilang nyak kecep aku cuma kaya nyampean nek ane-ane. Truk uyek iki truk ndak lama. Wah. Matane kena sabun merem kok kon uyek. Ate Sumbaga Yaksa kaya wis paripurna balya kaya wingi uni pate. Wop. Ala ndara kala bendana. Ya Jaya. Karena giya Truk. Aku dadak dadi patih barang niku menapa? Isang-isi Mbak Yu Ayimi goleki bojone. Kang Wasmen Kudara. Lunga tanpa pemat wale. Amit, pamit. Wis dadi butane aku dadi patih. Lah kok disalah aku wis dadi butane asline ya elek dadi patih ya tira. Ya wis ora apa-apa. Kok kaya ana wong dodol bakpao dasu. Ndara kana bendana. Pripun kabare? Apik. Diane suwe ra ketemu arek kula. Aku ora tau nek mriko janji. Oh ya arek mriko janji ora ya ora tau ketemu karo aku. Ha nggih. Asta sangu. Aja aku kadang cocoke. Ra duwe go janji gaco kaya ya. Aku ki pawase. Aku ki pamane dale dhewe duwite curah-curah. Ngapusi. Ora percaya. Ngapusi nek nggawa. Buktine ndi? Wah, kuwi kaya blaki.
Iya, bilih sing atusan apa sing eketan? Ha, berarti nyoton. Kene tak gawake. Wow, terus dulu. Iki arep jaluk duwite kok dadak. Aku yo goblok banget to. Jahat Ponokawan trembelipun. Trembelipun. Pun. Ya kok aku tak bali yo yu aku wis rampung prakayane Baliya kala bendana. Apa? Karo disenggol den, mengke elek ngono. Kaya wis paripurna lakon iki Si Adi wis entuk wahyu tunggul wulung. Ya. Muga-muga migunani tumraping Si Adi pribadi lan migunana tumraping negara Ngamarta ya Dimas. Wah, Kresna Kakangku iya.